Apa ya? Wah, kayak jadwal saiki. Kok ki ana pelajaran kowe to? Salah ya matematika, bahasa Indonesia, PPKN, karo bahasa Jawa. Ki basa Jawa ki ana kowe? Ana nulis, praktek apa ada kuis? Kaya ana praktek barang soal, kira-kira apa? Perkenalan. Jenengmu sapa? Jenengku Yasmin. Jeneng bawane Hari alamatmu neng. Aku di bidang sejarah sejarah. Alamatmu neng. Di sekali waktu kulon ada pendapat apa? Kamu apa? Apa ya? Bulanan bintang. Hobimu apa tuh? Lain tentang hobimu. gambar. Aku lagi tekoni. Yo wis kowe jenengmu sapa? Fabian Yamaha dipanggil Bian. Apa? Hah? Fabian Yamaha dipanggil Bian ora krungu. Bulan. Alamatmu neng. Jalan belum Tejo Pinang. Hobimu apa? Iku dolanan game. Ngapa nge-game? Kan Seru. iso hobi liyane, ngapa kudu nge-game? Nah, seru kok bisa dolan kanca-kanca. Aku ra seneng nge-game. Aku sih Tenan aku ra ndek game ning HP. Jenengku Kesia ya, bisa delok Kesia. Oh, alamatmu? Alamatku ana ning kanan dan kepinangan pakem. Hobimu? Hobiku dolanan phone. Oh, enak terus. Kalau aku jadi desainer. Oh, aku cita-citanya dua apa? Bagus. Ya, aku dokter. Ini aku mata. Kayak apa? masih Ya wes jam semini istirahat yuk. Yuk. Got 1 by 2 by 3 by 4.